loh jiksa desa sarengan kalian Kudo Potro Yuwono Kenting audio profesional matur nggih panuwun dhumateng para sesepuh sarasan para aji sepuh matur jatur yeah so oh oh yeah. Yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pawulangan aku duwe kanca putri grapya ayu lair lan batine paralune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging jowo aku wis sumpah uga tresna lair batin mong jalaran para pisan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang marga kelingan ireng manise nanging jowo ora bisa urip bebarengan sanadyan aku wis sumpah tetap terasa
tresno lahir batin mong jalaran berpisan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang mergo